Menyan saking sasana wisana kang sami lumampah wonten papan pagelar Jawina prika candraning dening para kadang putra. Anene trungga kang sami merosot wisana kaprajritan. Dabyak-dabyak ceploro candraning yen cinandra kadya sela blekine. Sela kang aran watu blekine karo semut kang katingal merabung candraning ceploro yen cinandra kadya daru. Sinipun gegerik jawi ramene pasewangan agung, gegerik jawi ramene pasewangan agung. Wontenipun karidaning Prabu Singa Barangraja saking Kadipaten Ludoyo. Sami mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wana Lirboyo. Wono alas lir gedhe boyo kakaran peke walas kang semudha lagi boyo peke kang gedhe goro goro kang gedhe kabeh kala sawernane kewan alas kang sarta galak wadya bala Prabu Singa Barang Sutu angin
larang apa pucuk ing tuwa kok besok wani saiki pani Sironora Prajoyo Nyen Singo Pero Bakal Kangen Yoni Sok jangkang soko Dogoro Anak kita Rumah saing mengi Luputo Bilaki KPG Jen setan datang Urut penakuan Nono Pani Mewah Panggawi Thank you.
sinten guru kula ngeri sandang pangan kule odewe yen turu melwo aku Lora Semar detikku toleka regek anggap koyo mati mukang cek meripatmu kekiro saka king loro pansor yo beli saka gege ngambuk samimi tudok melasa se pandulung me sakeken brojo ngumpet ketika oh. Timbeni masih sakeking wisata sato kala tutut kayu wae lemah thank you.
Jelek iblis langkat ke parat barang tata jalan malam perai di jalan pemanah kuso
Sedusno budaya kagung telah pitah satu kinomatan mboten medal menika kita sawarga saking kula kebesar raga sabya putra katibalan mudi dawuh wonten kawasan Kebang Kerep Kecamatan Taroen ingkang bawahi Kelaladan Kabupaten Kediri
Lan iki kaltoraken ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Kusumun saking Bapak perangkat dusun, saking Bapak Kepala Desa, segenap panitia, wabil khusus, saking tim keamanan, kusumun saking Bapak Kapolsek, ugi Bapak Koramil, yang beriki kita samarga ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ingkang sampun nanya kuyung pagelaran wonten ing wedal menika paring panglipur wonten kawasan Gebang Kerep. Wonten ing wedal menika ing mriki tasa warga mbok bilih wonten kludak kladuk ing atur. Utawi tumangsuwi kalau nyuwun pangapunten ingkang tepa pepindhan. Khusus ing kakek bapak dalah ibu ingkang tahat satu kinurmatan. Ing mriki tasa warga nyuwun donga pangestu. Mugi anggenipun dening para kadang putra ngatur panglipur ingkang saketo pinanggih rahayu kalis saking sambi kolong antos titipun manipun pagedaran rogo sambi putra ngaturaken nuwun nuwun. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa Muhammad.